kemayangan tembaga. Lagi duduk manya-manya berganti tubuh dia yang berdari pejo ya pejo kusatung duduk akhirnya rosanya sampun gampil menapa sendoko menikau jenis pun gamelan lokal otak terus kawanan ya kawanan butuhnya nilosannya jadi mantan terus ngomong yeh. Kesel mintel ora kesel bareng gula jadi tendaga tengah jowo apa kaya moni orang saja tahu jajal moni orang saja tahu lagune kuwi jajal thank you.
kuwi aja nganggo lagu ande-ande lumut. Kusidu, aku mau senajan ayu pedali dugo. Bisa kelakon mati ya bolos soko pasal tenggo demani. Bisa ngerumpuk penjawa mongko. Kakang Semar kuwin para gusti kula saking amarta Kakang Semar kan sampun sesarengan kan kembar mayang satrio kembar kalih Raden Nakula kalih Raden Sadewa ugi kalian Raden Wisegeni ingkang gondol Kendhaga Kencana isinipun gamelan Lokanata.
tenyo hilang, tenyo hilang manisir. Wedana niro layu, kumelkut cemerah nyomaratani. Kiai Semar, Kiai Semar, pinten pintu mboten kepanggih. Wiwit tumurun saking kayangan nilar kula, kula dipun tilar wonten kayangan Cuwiri Putih dening panjenengan sak mangke nembe pinanggi. Oh Semar, ndoro kula iso geni to ing semu kok wis mawu. Kula atur dipiksa sampean. Dasare niki kula pun pikantuk kudangan. Gamelan Rokananta kalian kembar mayang ndoro kula Nagrasadewa. Nalikanipun kula wonten kayangan inguni dari medun wonten Ngastapada. Kula niku mapan wonten kayangan Cuwiri Putih, kula pun gadah garwa, gadah bojo widodari, niki windulan niki. Tapi windulan niki jane bojo kula asli niki, asli. Lah niki wonten syarat makaten niki kangge syarat kula balen. Dados mboten-botenipun Semar karo bojo manis, Semar balen. Kula suwun ngejawesake menika sampun ngajeng ing kula wanci kula kedah wangsul dhateng panggenan kula. Kula kembal kalian kadang kluanem Dewi Kanistran. Ayo bareng sak panggonan aja pada plerokan. Aja pada tukaran. Ayo mulih papaning panggonan. Kula mereka udara markatanku negari Tasikmadu kapuri dipun ratoni dening menika wau ingkang ngangken adinipun Windu lan niku Windu Kesuma kapuri dados ratu wonten mriki ning kewengku ing negari Ngamarta. Maryo Mar nuwun sewu atur nggih lan niki Kurawa sami dugi mriki dan Doro keluar kudur tandangi mawon den. Kamas perku dorong netepake windulan dadi garwane Semar. Aswatama ingkang ora nrimake kelakon pendhawa sinangket orek-orek kabeh.
atur kendel ya po. Punang lelakon wis tuntas paripurna. Wis mar kang pikantuk windulan. Etung-etungane wis mar ki balen kang windulan kok. Manut marang aturan. Wong nganti ketungak Surya gumewetan mundak dadi banyu sasat ana rupane po. Kena dibadutake yen ana Surya guyuang ing kulon. Manut wisukni. Wah, sadurunge kandhek wa. Ayo santi bebarengan nyuwun nugraha paprig Gusti Kang Akarya jagat muga-muga Bapak Jarwo sak keluarga ingkang nanggap aku sakonco pinaringan yuswa panjang gangsar rejekine Sang Raja Temanten muga-muga aku rukun kaya mimilan mintuna aku sakonco mengkono iku sing do mirsani muga-muga ya mengkono iku manut. Tak aturi renggo manis wong. Yo. My name.